Ayo cah cilik-cilik do nonton kabeh. Ayo le. Nonton arek. Piye kuwi? Lah kok kowe iki ya pinter menehmu tiba kuwi lho kok. Tiba ngene kono kuwi karepe dhewe apa ora kuwi? Lah iya, milih kok ya pas. Pas sih. Karepmu dhewe apa ora kuwi? Piye? Kok pas mbok penerne apa? Iki sing duwe gawe sapa iki? Iki sapa iki? Iki udah kareng ta iki? Heeh, tekono. Iki sapa? Aku sing mbau reksa gong. Sik mbau reksa. Mbau reksa gong. Oh, sik ngreksa gong. Jenenge tekoki jenenge sapa? Jenenge sapa? Aku Kyai Mega Mendung. Kyai Mega Mendung. Lah kowe ndang tangi. Njaluk apa? Kowe iki ora basa karo aku. Ora sudi wong kowe ra memper kok dibasani. Iki apa metutuk kaya. Dianyang ngerti metutuk iki apa? Yen sing kaya kerasa men lho. Sing metutuk dhuwur gak apa-apa, waduh aku nang kene ngempet. Lah kuwi karo menikmati ngono to. Ambune kok komplit. Iki sing duwe gawe sapa iki? Mas Diarso. Mas Giarso. Omong karo sing duwe gawe. Omong piye? Iki putuku lak wis rene. Terus Gareng bejen. Lah kuwi putuku wis nang kene ngomong karo sing duwe gawe. ngomong apa? Urung etuk apa-apa. Gecek. Lah karepmu kowe arep nyuwun apa? Ya lumrahe wong maradaya. Oh, njaluk ngombe. Ya ngene wae. Lah piye? Ngene omong. Ngomong piye? Tak ngomong karo sing kagungan kersa. Ngomong karo sing duwe gawe. Heeh. Katane etuk kratijeng dek aku. Wah, dianyang Lah kere. kok danyang kok ndrumis kaya ngono. Lah engko liyane kratideng apa? Aku ora patek. Ora patek ngrembug ngono kuwi. Ya wis ngene aku tak bali. Heeh. Dalange sapa iki? Narso stres. Oh, Narsa Edan. Oh, kuwi nek ra edan ora kondang kuwi. Ya mergo strese kuwi. Aku meling karo kowe sa. Wah, cilaka iki. Wis, ya sekane. Meling napa, Mbah? Apa? Ngene aku ki mbae gareng. Iya mbae gareng. Aku jangkar karo kowe wong kowe ki mung barakan umure karo putuku. Nggih pripun, Mbah? Yen kowe pengen wayanganmu laris ora. Nggih, pripun, Mbah? Yen kowe yen laris, Nggih. aja nglalekne gareng bejen. Oh, nggih, Mbah, nggih stoke dawuh, Mbah. Nggih. Aku meling. Nggih. Arep kaya repote kaya ngapa sinden sik tak turun iki aja nganti lali. Lali pripun? Aja nganti lali ra kegawa. Iki sing ewang-ewangi kowe njung golek pangan ya iki. Dadi wong semene mban iki wis wareg ora usah disuguh apa-apa yen nyawung blegedus kaya. Ya wis, padha rahayu wilujeng sak kabeh, aku tak bali.
Wis suwal. Rasane piye? Rasane piye-piye nek apa ora mudeng kok. Kok ora mudeng piye to? Kowe mau kesurupan. Enek apa iki mau? Kowe iki kesurupan. Surupan sapa? Kesurupan sapa? Kesurupan karo danyang pasar sapi. Ora gawe-gawe lho. Lho kandhane wagi wae kok. Kesurupan sapa sing ngeboni aku? Ngeboni jare mbahmu. Jenenge? Jenenge? Anu mbah sapa mau jenenge? Mega Mendung. Ya kuwi mbahku. Ngapa? Ngendika apa, Mbah? Ngendika apa sih, Mbah? Anu ya ngomong jare nek wayangan jare anu supaya laris gak aja ngejak gareng ngono omong. Ngono. Mbahku ngono. Ngomong ngono kuwi. Wah, tak gugate. Yo. Lah kok Ora balik iki meneh. garengi nek dere. Tetep mudarke uang carane ngene iki pokoke. Lah carane ngene iki ya cucuk dapur. Piye? Piye? Iki kada gembredek ya napa? Anu Mbah niku mau anu gareng mau sajar pripun? Piye aku wis penak-penak kok. Lah kok Aku mau ngomong wis mbok sampene putuku lho. pripun Mbah? Piye kowe omong piye? Lah mau nggih sajarin kula payu mengke gareng ken tinggal ta mau? Jaan terus. Wis tak percaya ora to? Omongan katik pecotot. Nadyan wadon sarta lanang. Ayo, samping gunung Inuman Geculke. banyu gane. monggo Mbak Vika. Cuman Ciara
Oh!